Teruskan ke sini, gerajakan Banyuwangi ya, Mas. Oke. Okay. Gerajakan Banyuwangi. Oke, okay, harus go. Cain cakep cerdik, lontong cari pacar dong.
Gerajakan Banyuwangi diteruske yo ning gene podang kuning cocok. Dadi ning gamelan, yo. Ya iki Ponorogo niku nek podang kuning wah wis. Dasar sing nembang Gita Garasi. Wes enom suarane apik tur yo ayu. Mas. Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gadhe, bejane sing iso nyandhe bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wong ora pengin ngetok. Lencer kuning merakati sapa wonge sing ra pengin nipo. Lah nek karo kowe ya cacat, cocok iki Mas. Puru padha purune. Piye Mas? Ambung-ambung kali iso mulih kelotak. Ah, jare nek wong puru ana istimewane. Ya nek apa? Umure dawa nyawane awet. Lho, kok iso Mas? Wong wedok iki gara-gara awake puru umure mesti dawa nyawane awet. Kok iso Mas? Soale nyawane gara-gara jabut nyawantol ning ego-ego. Gajar, saya tidak terakhir kau yang ngomong dong. Thank you.
Mas.